mati lampu. Sopo sing ora kedanan mripate blalak-blalak ngawe-awe kekuka rasa atiku yen anyawang esem kemuyumu sayange anakku telu wis duda kowe kenya kembang desa apa bisa kasembatan momong putra urip bebarengan tanggap kok ada diwangi. Kita ewangi lho, Om. Tur nuwun lho Mbak Rizka. Piye, Mbak? Oke, sik tak action sik. Balang. Tak rewangi pati geni. Pamriye mureh ben lolo atine. Yo mundo. Sopo sing ora kedanan mripate blalak-blalak ngawe-awe kekuka rasa atiku yen anyawang esem kemuyumu sayange anakku telu wis duda
tak anteni. Kedanan bersama Cahyo Muda yang tentunya masih di lab streaming oleh Cerah Foto, ditayangkan di channel YouTube-nya Cerah Foto, dan juga Cahyo Muda spesial untuk keluarga besar Pak Yono yang sedang berbahagia. Anu, Pak Yono bede derek nembak, monggo. Pak Yono Jojo malah lukar busono iki lagi. Bapak Bu. Bapak tak pundi mau. Wah, dek kene malah teleponan. Telepon relasi dulu beliau. Nunggoni Pak Yono. Awang walaupun beliau itu kagungan ganti bisnisnya itu jalan terus kok, Mbak. Bapak ngersakne lagu mboten? Mboten. KTE ora, Dik. Lintang asmara Bude, nggih, siap. Nek akeh permintaan ngene kan ra bingung ya iya, jadi merasa semangat kembali loh gitu. Ya ampun. Apa kuwi digawe ngel? Pak De Parmin iki lho ya Allah delokno ning kamera iki. Pak Yono, sampun apa dereng le teleponan? Sik ngenteni Pak Yono. Ya wis diteni, ngantek sak lerene le telepon. Lho telepone suwe wong ditelepon iki wong pirang-pirang kok.
Rizka Moriska. Pak Yono. Cih. Duet kan? Mbak Tia, teman Mbak Yuli ya. Sewindu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku Pamit yo karepku, ora pamit yo karepku. duh wong ayu pemujaku ati susah mung kangen sliramu Rino wengi tak impi-impi aku tetep nunggu Mbak Dea bali rasa kangen ra bisa mari amung sira lan iso nambani Alhamdulillah saya fan Mbak Dea fan Mbak Rizka juga kalau lihat nonton YouTube Waduh, matur nuwun. kan masih berteman sama Mbak Yuli ya. Nggih. Sekarang lihat aslinya ya, Pak ya. Aslinya. Pripon aslinya pripon? Waduh, geleng kepala. Oh. Aja sumelang wong banget tresnaku iki ra ono lagi ora suwe aku bali bisa sumandhe ono ing sisiku Sewindu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku pamit yo karepku ora pamit yo karepku duh wong ayu pemujaku ati susah mung kangen sliramu Rino wengi tak ati-ati
Mas Ido Asih kan pernah sering pakai Ido Asih ya Mas terus. Nggih, siap. Ojo sumelang bagus. Langsung loro ati dua. Loro ati dua ya. Enggak apa-apa. Apa aku iki dadi wong liya. Aku iki dune tresno. Ing atane atiku